Karena pada takut. Ya. Kenapa ini? Loh. Tak ada yang bisa ku lakukan. Wong Afrika piye, Bos? Wong Afrika sing ndi? Ya? Afrika sing ndi lho, Jah? Sing ndi lho? Afrika. Sing ceritaku sing ndi? Turun dari langit tak akan goyang. Sing neng base, Bos. Oh, sing videoku shot ya. Gak pernah ketemu maneh aku. Kan pas kayak aku sing dijak ngicelik ya, aku emo. Soalnya pinginannya aku tas diceduki Afrika yoan, gitu loh. Tapi aku mau diceduki Afrika. Aku engko lek wedi geden vevek kumlongo. Engko lek aku diceduki Afrika, gegeden vevek kumlongo ora iso mingkem. Engko lek wis ngono. Iyalah aku dadi bojone Paprika lek ora. Lek ora dadi bojone Paprika terus entuk bojo wong Jawa. Ora mlongo gegeden obah-obah bolong aku, Cah. Mesakne tur bangeten. Ya ora? Iya kan? Aku jane pengen ungi cilik, sawi rai cilik. Rasane iki piye? Rasane piye kicil-kicil iki? Suwi ra mangan iwak pel-pel. Ku akan memohon kepadamu. Aduh. Teleponnya. Iya, kalian wis icilik-icilik burung dah. Kalian ki pernah nggak sih patah hati? Kalian itu pernah nggak diselingkuhi? Kalian pernah nggak maksudnya ganti veli wing piro, ganti vevek wing piro? Nek cewek ini nggak pernah lo wani ndelok sainem komen sing cewek iku nggak pernah wani. Mbuhnya apa? Isin paling, takut paling. Jika ada yang mau curhat, monggo saya persilahkan. Curhat apa? Nem manukku kok nganu to lemprek reso jengat ora iso ndangak-ndangak. Nem nyapa kok klathakku gedhe sisih. Nem klathakku nyapa kok nganu gedine ora padha. Paling yo renek sing wani. Saya nemu kok bengi ngetokne, Cah. Arepe ngetokne tenan. Wengin. Jan wis pengen gas pol ndangak-ndangak.